Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yanzilu ilal hudud wa yata'atuna bisyahwat wal mut'ati bal dakhalu bi dzalika kullihi billah walillah wa minallah wa ilallah Fakur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Inane diaturaken ketika orang itu sudah sampai dateng ngarsa dalem Allah, wis kadung nikmat ngadep nang pangeran, kadung lazat ngadep nang pangeran, niki karo pangeran biasane terus diperintahno untuk mudun. Fa idza nazalu ila sama'il hukuk au ardil hukuk warusukh fil yakin falam yanzilu ilal hukuk bisu'il adab wal ghaflah. Jadi kapan-kapan ini fa idza nazalu ila sama'il hukuk au ardil hukuk bi idznin wa bil idzni wat tamkin fala yanzilu ilal hukuk bisu'il adab wal ghaflah wala ilal hudud bisyahwat wal mut'ah. Dan di kapan-kapan tiyang niku wis teko nang pangeran, iso teko nang pangeran itu kalau diurutkan dari awal, ketika orang sebut cinta, melakukan beberapa kesunatan-kesunatan, jadi mulai saka kita niki biasa nglakoni kesunatan yang sudah barang tentu nglakoni hal yang fardu, karena tidak boleh meninggalkan fardu demi kesunatan. Berarti kalau dikatakan dia istighol dengan melakukan kesunatan, ini berarti fardunya sudah terep. Kalau memang dia itu selalu melakukan kesunatan, maka akan dicintai oleh Allah. Ketika dicintai oleh Allah, akan cinta kepada Allah. Karena orang itu tidak mungkin cinta kepada Allah kalau tidak dicintai Allah. Cuman ketika Anda ingin cinta kepada Allah, konsepnya kongkon nglakoni kesunatan. Ekspresikan seperti halnya orang cinta, walaupun sakjane sik meksa, pertama dipeksa wae. Ikutilah ajaran Rasulullah zahiran wa batinan, baik kaulan wa fi'lan, perkataan dan perbuatan, zahir dan batin. Kenapa? Karena Allah mengatakan kalau kamu ingin dicintai, ingin dicintai Allah, ingin cinta kepadaku, gampangan, nggak bisa kalau saya tidak cinta kepada kamu. Saya akan cinta kepada kamu kalau memang kamu mengikuti nabiku. Didhawuhno, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan Muhammad begini, kalau kamu ingin punya rasa cinta kepada Allah, ikuti aku. Kenapa? Karena kau tidak akan cinta kepada Allah kecuali Allah mencintai kepada kamu. Dan Allah tidak Allah akan mencintai kepada kamu kalau kamu mengikuti saya. Yaitu kan bukan ada Nabi perintah Gusti Allah nonton. Katakan Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau kamu ingin cinta kepada Allah, harus dicintai dulu kepada oleh Allah. Dan Allah akan mencintai kepada kamu kalau memang fattabi'un fattabi'un. Ketika kita sudah cinta kepada Allah, maka cinta itu akan nampak, akan kelihatan dalam auranya. Wis wong cinta itu akan kelihatan auranya. Walaupun delesannya mengatakan tidak cinta, tetap sorotan matanya tidak bisa dipungkir, tidak bisa dipungkiri. Ini, wong itu lek cinta ngoten akan nepak. Dan mancar dalam hati niku aku cinta yang ada di dalam hati niku auranya akan nampak dalam mata, berbinar-binar dengan kelihatan seweneng. Nanti juga akan nampak di dalam lesannya pringas-pringis. Kan niku termasuk wong cinta kan itu. Nampak di dalam anggotanya semangat untuk mendatanginya. Semangat. Niku mesti cinta itu semangat. Nah, kuwi katanya apel, wah, semangat tidak karuan itu. Karo anil-anil karo duren ya. Nah, semangat. Gak kenal lelah. Kok sampai ada yang mengganggu ketika akan apel, lu, nah, anu, kaca, gak iso sih aku. Nah, tadi dong, walah, ono perlu. Nah, dan akhirnya ini pun mesti gak gelem gitu. Kapan gak gelem. Nah, niku lek wis cinta. Makanya dikatakan ketika cinta maka akan nampak di dalam wajah, di dalam tangan, auranya itu kelihatan. Ketika auranya kelihatan semuanya ini, maka akan berpaling dari segala yang akan mengganggunya. Dia akan apel, kok enek ngejak undangan atau ngejak bal-balan, ngejak dolan, tidak akan pernah digabres. Dia akan menuju kepadanya, berjalan kepadanya tanpa terminal, lepas landas, tidak akan pernah berhenti. Wis salah apa sing ganggu. Niku aurane cinta. Tapi kalau gampang ono gangguan, gampang mandak, mandek, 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 itu jelas masih belum merasa cinta. Jadi tidak belum cinta berarti hanya cek latihan, mesti anu ya. Cinta monyet, rodok mamang. Sehingga dia tidak akan pernah berhenti sampai datang pada menghadap kepadanya. Niki lek cinta. Lek wis menghadap niki fa in ila an anaqat bi hadratil qudsi wa bisatil unsi, menjaganya akan dibuka. Dibuka. Berarti orang tidak akan mukasafah tanpa buka, tanpa menghadap kepada Allah. Mulai wis buka, mukasafah dibuka. Dinakno lawange. Lek wis dinakno akhirnya wajah kita merasa bisa hadap-hadapan. Lek wis hadap-hadapan kita akan mujalasah, merasa bersamaan. Dan merasa bersamaan akhirnya mukadasah, iso omong-omongan. Jadi kalau kita membaca zikir-zikir niku yo wis jan matur niku pun Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Niku seperti jagongan ngoten, muhadasah ngoten. Tidak lalaran. Dan sementara lalaran baru ini. Apalah, Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni kan setoran maca niku. Tidak hadir. Kenapa? Karena kita nggak hadir, nggak mujalasah bersamanya. Terus teko, ya teko-teko tok ngoten. Ada. Ketika kita sudah muhadasah, akhirnya musyahadah, menyaksikan kehadiran Allah betul dan lalu mutola'ah. Mutola'ah niku artinya kita masuk di dalam ilmu ghaib. Ah, yaitu dalam alam mimpi, alam yang tidak terasa, yang sehingga rasa tenggelam bersama Allah luar biasa. Wis. Kira wis lakar tenggelam, wis enak ngene iki, cara gampangane wong wis keluarga. Nah, dan wis jadi keluarga, wis jadi siji. Niki harus keluar untuk kebutuhan. Nah, jadi tiang nika lek sik durung dadi manten, sik anu seneng apel. Apal-apali apel teko teko. Tapi lek dadi manten temenanan dikongkon metu. Golek duit. Golek nafkah, he. Nggih. Lho, niki nggih ngoten. Ketika kita sudah menjadi Allah, nikmat berkah Gusti Allah, niki kali Gusti Allah disuruh keluar. Nah, ketika disuruh keluar ki ada yang kuat, ada yang tidak kuat. Nah, niki lek sing manten anyar biasanya nggak kuat. Wis maka meneng ae, iku lek wis ketok kantonge rada entek ya terpaksa keluar, ditinggal, masih bojo cantik bahkan ditinggal. Demi nyai aku rela kan ya. Nah, ini ketika sampun dugi Pangeran, falamma nazalu ila sama'il hukuk au ardil hutut fabil idzni wa tamkin, maka akan ketika akan keluar, akan mudun, diperintah mudun karo Gusti Allah nangge apa tuh, hududun anfusihim, bagian awake ya, karena dengan izin dan tamkin. Nah, izin dan tamkin. Lek izin tok gak cukup. Jadi izin dan tamkin. Makanya ketika Abu Yazid diizini tapi belum tamkin, mboten kiat. Dikongkon dakwah untuk memberi petunjuk, untuk menjadi mursyid, dia semaput. Semaput. Makanya ketika semaput itu soka sokatan. Jadi ketika Allah Ta'ala memerintahkan Abu Yazid untuk keluar menjadi petunjuk manusia, soka sokatan azimatan, bengok bengok, gak kuat. Faqala Allah Ta'ala li malaikati ruddu alayya abdi, balekno, durung kuat deh. Fa innahu la taqata lahu ala mufaraqati, krana durung kuat bisa, muga sik manten anyar, ngoten lho, sik manten anyar durung kuat. Nah, kemudian ketika sudah kuat diperintahkan, mulane Syekh Abu Yazid Al Bastami ketika pertama kali diperintahkan terus matur, "Kula kancane sinten, Gusti? Kancane kula sinten?" Dikandani, "Kancamu jenenge iki di desa iki. Golek ana." Niku dipadosi sampai perjalanan 500 kilo. 500 mil. Nah, ketika masuk nang desa niku teko orang yang namanya itu, masyarakat sama ingkar. Gak percaya lek wong delok Abu Yazid rupane orang yang ganteng, putih, bersih, kok sing digoleki niku kok orang yang di situ terkenal cah nakal ngoten lho. Nah, gak percaya, "Mungkin saya salah alamat, Pak." Salah. Boten, di sini begini. Nah, mboten enten, wonten tapi mosok lari niku loh. Lari niku lho sama tadi. Lah, yang ngeten pundi? Lek ngeten iki nggih larene teng diskotik ngeten iki kok niku campur kali mabuk-mabuk ngeten iki kok. Bingung Abu Yazid, iya apa iya, iya apa iya, terus akhirnya terpaksa beliau hadir. Ketika masuk ke diskotik, erut yang ini kok mau joget-joget karo gawa botol karo lari-lari dek. Abu Yazid, "Waduh, keliru temenan iki rasane. Mosok kaya iki keliru." Akhirnya Abu Yazid keluar, gak sida mlebu. Dipengoki karo tiyang ini kawan. "Oi, Abu Yazid, kamu sudah jauh-jauh mencari saya, sedang ketemu gak bicara pada saya akan pulang. Kan kemana kamu?" Jadi, nah, tiba iku temenanan ngeten ini. Niku sing didhawuhna karo Gusti Allah kancane iku. Ini lho urung istimulane, jangan kita meremehkan kepada orang lain hanya melihat bajunya, melihat anunya, jangan sampai. Ngoten lho. Nah, terus akhirnya setelahnya datang langsung didhawuhi kali tiyang niku, ya ngerti ya. Cah ngene iki kabeh 100. Sing 80 wis tobat kabeh. Tinggal 20 bagianmu iki. Waduh. Apa sih kok campur cah ngene ngeten. Niki lho, niki sing jenenge karena diizini, diperintah karo Pangeran. Maka orang yang semacam ini tidak milih, apapun yang ditugaskan Allah ya di situ. Ngoten. Nah, gak milih, wis niki fabi iznin wa tamkin. Bicara niku mang kaya manten anyar ngoten niku, wis wis tuwek, wis wis rada lawas, kaya golek rezeki, ya pamitan nek metu. Pamitan ya harus sesuai dengan perjanjian. Nanti nyambut gawe apa, golek apa, gak seperti dulu hanya katene ingin apa itu namanya, punya keinginan apel, gak bisa. Wis gak oleh saiki wis kepengin apel-apel no. Jadi nyambut gawe pancen murni karena kebutuhan keluarga, bukan karena kita iso apel. Nah, demikian pula ketika kita sudah datang kepada Allah, terus diperintah karo Gusti Allah untuk melakukan perintah, pilih, ojo milih. Ma kana lil mu'minina idza qadallahu wa rasuluhu ay yakuna lahumul khiyarah. Sing tentokno Allah dan Rasulnya, tidak ada hak untuk hak pilih pun. Wis akhire omah genteng sapunono, abot enteng lakonono. Pun niku tok. Nah, lha niku mang wis apa gelem ta? Wong penek wiritan-wiritan kok malah dikongkon campur kalau cah mabuk-mabuk ngoten niku lho. Bukan kepentingan. Bukan kita ingin ketemu karo wong mabuk lho. Bedakan orang yang ingin berjuang masuk nang wong mabuk dengan orang yang ditugasno Gusti Allah. Jadi kalau gampangan niku berangkatnya asalnya mendapat petunjuk dari Allah, ini nanti semuanya akan tobat. Karo aku tak campur karo mabuk-mabuk, ingin berjuang di sana saya. Oh, katut kuwi. Orang mereka tobat, malah kuwi yang jadi bandar, jadi bos ini kuwi sana. Bedanya teng mriku. Mergane kalau mengikuti perintah sana banyune kok jero, sumber wisan. Nek kok jaba keinginan kita berarti kok jaba banyune. Oh, nek kok gak banyu kok jaba, budak. Kenean najis akan najis. Tapi nek kok jero, kenean kotoran bagaimanapun tidak akan pernah reget, karena sumber niku lek dikai kotoran gak iso reget, malah kotorannya akan menjadi bersih. Lho, teng mriki. Makanya ketika keluar fabi idnin wa tamkin war rusukh fil yakin ay wa bi adami rusukhihim fil yakin billah wa ma'rifati ma'rifatan daqiqatan. Ah, nanti war rusukhi fil yakin dan ay wa ba'da rusukhi fil yakin, setelahnya betul-betul makrifat nang Gusti Allah, kenal karo Gusti Allah, dan ini perintah Gusti Allah. Tidak hanya dengan keinginan nafsu. Falam yanzilu ilal hukuk bisuil adab. Nah, wal ghaflah kan inginane itu. Tidak akan pernah dia niku budal karo suul adab, lali karo tujuane keluarga, balik ingin apel, ingin golek sing nyeneng. Nggak bisa, nggak bisa. Milih aku tak jadi kiai kiai, nggak iso. Oh, aku tak duwe pondok, nggak iso. Ya kantun dari sana ditugaskan apa, gitu saja. Lah nih para aulia-aulia ngoten niku di pondok ora krana kepinginan niku. Tapi tugas sangka Pangeran. Ini bedanya dengan itu. Makanya pondok-pondok singan niku apa itu namanya, bukan dia mendirikan, tapi orang lain datang. Ora diumumno, padha teko ingin ngaji, ingin ngaji, ingin ngaji, ngoten niku anune. Ah, sehingga nggak memperdulikan dalam masalah tata cara mengajar, sistem pengajaran, oleh ijazah atau ora oleh ijazah, ora enek sing ngoten niku. Wis pokoke kabeh kepengin tabarukan. Diulang gak diulang pokoke tabarukan teng kono. Krana. Sing digoleki ya krana kiyaine niku, ora krana sistem pelajaran. Nah, niki lek sing kaya ngeten niku. Niku kiyane gak enek, wonge ya gak enek. Niki lek modele sing kaya ngeten iki wau. Nanti pancen karena kiai ini krana sumbere niku wau. Beda karo sing diundang. Gawe sekolahan, gawe universitas. Lah, ini gak krana kiai ini. Karo kiai ini mah yo ora kenal kadang-kadang itu ya. Nah, sing mulang sapa, sing kasih tau gak memperhatikan, pokok ndelok kurikulum piye, sistemnya piye, terus ijazah piye. Nah, kemudian nanti setelahnya apa itu namanya, lulusan itu sudah di pegawai negeri enggak, berarti universitas ini termasuk ya dari apa tingkatannya A apa B apa C ngono ya. Teng riku. Bedane teng riku. Wis. Wala ilal hudud bisyahwat wal mut'ah. Kan niku to nih. Dan keluarnya niku ora krana golek sing menguntungkan dirinya, wah, iki rada akeh duwite, iki rada teles. Ngono iku ora. Dan iki sing rada mengembirakan, rada nyenengne, ora, mboten niku pun. Balik apa yang ditentukan Allah dengan izin, tamkin, dan rusukhul yakin. Ini seperti saya sampaikan kemarin, Abu Yazid seperti Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Syekh Abdul Wahab Sya'rani itu waliullah. Ngalim alamah. Tapi senajan alim alamah niku gak ditugasno mulang karo Pangeran. Apa akhirnya? Dia ini malah ngeluyur, menulungi wong. Kalau ada orang cari kayu bakar ditulungi, ada orang rezekine seret diajak rewangi nyambut gawe, ngoten niku tok. Akhirnya kia santri-santrinya itu mengatakan, Des pundi to kiai panjenengan iku ora kaya kali liya-liyane ini. Ini liyane itu malah seneng wiridan, duwe santri juga, panjenengan kok mangkah senengane ibadah kok nulungi wong ngono kae. Beliau dawuh, "Saya senang sama nang Gusti Allah, wiridan senang. Karena Allah itu sultan sultan. Tapi gitu saya masuk sowan nang beliau didhawuhi karo anakku luwe kayak ono mangan." Jadi ngene lho, Pak Darusuh ini kan ini. Iya, kae butuh pertolongan. Akhirnya nulungi teng mriki. Nah, anakku loro tambah nono. Nah, iki akhirnya malah nambani wong, golek obat, dan seterusnya niku sing anu. Krana diperintahkan karo Pangeran teng niku kan. Nah, perintah ini melalui napa? Ilhami. Ilhami. Ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Niku teng firasat mawon niku terus, firasat. Nah, saat ini kan enggak dengan firasat, tapi mikir yang bisa menguntungkan kita apa ya, kan ngoten toh. Niku enggak, niku mboten. Ini bedanya teng mriku. Nah, jadi ora krana bisyahwat wal mut'ati lan mut'ah. Mut'ah niku ya kesenengan, keenakan, kenikmatan. Bidhamil mim ala sabili syahwati nufusihim, ing atase syahwate nafsune niku lho ahli al akil, asli niku akil, wong sing beneh niku mau. Terus arifin ngoten ganak pun. Wa tamattuihim lan dadi enak-enakane arifin biha kelawan nufus, bal dakhalu balik manjing sapa arifin fidzalika ing dalem hukuk wal hudud kulliyas kabehane dzalik billah, balik dhek niku golek kayu, gawe pondok, mulang, terus dadi mubalig, dadi napa mawon, tukang ngaji ini karena billah, amri tulung karo Gusti Allah, walillah lan krana Gusti Allah tok til, karena tuntutan, la li hadzi anfusi ora krana golek duit gitu ya, ora krana bagiane nafsu ini, ora krana golek duit, golek keuntungan. Wa minallah lan saking Gusti Allah, min intila min indi anfusihim, ora saking nafsune, ora krana kepinginane ndak, ora ana hobi ndak, tapi pancen niku tuntutan di kono ngoten. Wa ilallahi lan gawe lantaran maring Gusti Allah, dan semuanya itu hanya juga digunakan untuk sebagai sarana menuju kepada Allah. Fi naili muradihim ing dalem merkoleh bagiane ada dalam merkoleh perkara kang den karepaken arifin. Summa safaru mangka utawi safar al awalu kang awal. Nah, ini kan padha to antarane sebelum teko nang Pangeran dengan setelah teko nang Pangeran kan padha budale. Sing pertama budal untuk sowan kepada Allah, sing kedua ini budal krana tugas. Bedane nang kono. Tapi prakteke padha. Mulane padha-padha wong mulang. Bobote sing pertama ini untuk menuju kepada Allah, sing kedua ini ana perintah Gusti Allah. Niku beda gunane. Nah, nanti beda. Sing pertama safar. Nah, sing pertama niku mang al akil, dadi mari mahabbah terus teko nang Gusti Allah. Yang semacam ini cuma safar al awal iku wasair lunga ila hadratil maula maring ngarsa dalem Gusti Allah. Berarti untuk wusul nang Gusti Allah. Nah, yang kedua setelahnya itu terserah yang ditugaskan karo Gusti Allah niki bagaimana? Summa sairu wah ini yuqalu lahu safaru taroki, yuqalu kang den ucapaken apa awal safaru taroki, supaya yuqalu maka yuqalu den ucapaken apa di safar awal apa safaru taroki, safar munggah iki sik munggah nangge Pangeran. Nah, wasani utawi kang kaping pindho berarti setelahnya sampai nangge Pangeran baru karo Allah Ta'ala ditugaskan sesuai dengan tugasnya Pangeran, nggak menyesuaikan dengan kesenangan, berarti melayani masyarakat sesuai dengan kebutuhan masyarakat, bukan sesuai dengan kehendaknya, keinginannya, kesenangannya. Nanti kadang-kadang masuk di dalam profesi yang dirinya tidak suka, seperti Syekh Yazid barang niku mang ngoten lho. Itu tugasnya apa wis ngoten. Nah, untuk safar yang kedua ini wasani te kaping pindho wa wasani ku an-nuzulul mudun minha sangking ngeten niku an-nuzulul mudun minha sangking hadrah il maula. Sing pertama wau lunga budal lagi Pangeran, sing kaping pindho mudun sangka Pangeran ila mukhalatatil khalqi maring campur makhluk. Niku kados dene Imam Ghazali ketika ngaji pertama untuk goleki Pangeran niku harus meninggalkan santri, meninggalkan anak, meninggalkan bojo menuju ke Mekah. Setelahnya beliau ngarang kitab, sebelum kitab Ihya niku fikih, kitab usul fikih, falsafat. Kemudian dhek niku namung tersentak dengan dawuh Kanjeng Nabi, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Jadi dia berpikir bahwa semuanya anak itu dilahirkan dalam keadaan suci, tapi ayah dan ibunya yang menjadikan agama. Fa abawahu yuhawidani wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Nah, terus dia ingin tahu fitrah saya apa. Karena sakniki sing akeh anake wong NU dadi NU. Anake wong Muhammadiyah dadi Muhammadiyah, anake wong Islam dadi Islam, anake wong Yahudi dadi wong Yahudi, anake wong Nasrani dadi wong Nasrani, padahal dawuh Allah kullu mauludin yuladu alal fitrah. Saya ingin tahu fitrah saya. Bukan saya Islam karena ayah saya, bukan karena kiai saya, bukan karena saya tahu keterangan, enggak. Saya tahu fitrah, ingin tahu fitrah saya. Nah, niku Imam Ghazali. Niki akhirnya dengan ingin tahu fitrah niku terus kedah mengetahui nek ngono aku kudu ngerti ilmu sing hakiki. Hakikatul ilmi ku apa? Nah, lah ilmu hakikat niku apa? Ilmu yang tidak bisa dibatalkan sama sekali. Kalau saya tahu ini mik, ini gak iso ana sing batalno. Siapapun ini duduk mik roti. Wis, bagaimanapun ya percaya gini yang nggak bisa dibatalkan. Seperti telu tambah telu, aku tiga lebih baik, lebih banyak daripada satu, itu nggak bisa dibatalkan. Ini ilmu doruri, ilmu hakikat. Takono sapa, lek telu luwih akeh daripada satu. Andai kata nanti direkayasa bahwa siji niki sudah dadi 10, sing telu panggah, tetap dia tidak akan pernah berubah lek tiga niku lebih banyak daripada satu. Hanya misalnya tongkat siji sudah dadi 10, sing telu panggah. Ini tetap mengatakan mek pinter yo. Tongkat siji sudah dadi ngono. Tapi keyakinan tiga lebih banyak daripada satu tidak akan pernah berubah. Itu jenenge ilmu hakikat, ilmu yang tidak bisa dibatalkan. Nah, kemudian karena ingin tahu ilmu hakikat, ilmu yang tidak bisa dibatalkan itu, terus mengatakan ilmu fikih dudu ilmu hakikat, bisa dibatalno. Nyekel wong wedok dawuh Imam Syafi'i batal, dibae yo jare Abu Hanifah ora batal. Imam Mangkin ora batal kan ya. Nah, ini kira-kira ini. Oh, salat mawon sing kudu maca Fatihah. Ah, dari Imam Abu Hanifah ya ora kudu maca Fatihah. Imam Syafi'i ngarani kudu maca apa tuh no, maca bismillah ya dibatalno karo Abu Hanifah. Ora enek sing maca-maca bismillah. Kabeh ngono pun. Nah, di dalam ilmu falsafat juga semuanya bisa dibatalkan. Ilmu kalam, oh, kalam itu kodim, apa ini alam itu kodim. Nah, bisa dibatalkan karo kaum Mu'tazilah. Enggak, alam itu hadis. Wis kata. Nah, maka dia merasa ilmu yang dipelajari semuanya itu belum ada apa-apanya. Wis kene apa-apa ikhlas. Ingin dapat ilmu hakikat. Nah, ingin dapat ilmu hakikat ini berarti harus keluar. Nah, tahu dari dirinya sendiri, terus niku mikir sampai 6 bulan. Aku lek lunga santrine akeh, sampai raja pun dek takluk lagi Imam Ghazali tenan. Santrine akeh, pondoke gedhe, iki lek lunga iki terus tak tinggal piye? Lek gak lunga agak soal ilmu hakikat. Niku selalu perang di dalam hatinya. Ketika akan budal, nafsu ngomongi. Kowe lek ninggalno perkara sing meninggalkan sesuatu, kadang-kadang nanti akan kau cari sesuatu itu sulit. Lek kowe kon ninggalno santri, ninggalno mulang nek ngoten, kowe butuh malah gak enek. Nah, tapi ketika cek meneng didhawuhi karo Gusti Allah di anu lubuk hati. Ndang budalno, umurmu iku sethithik, ilmu iku dawa. Kudu berangkat. Kon kate berangkat diomongi karo nafsu ngene iki. Lah engko wis penak, raja wis aku wis duwe santri akeh, iso nebarno ilmu kabeh, luwih manfaat, kok apete lunga. Niku sampai 6 bulan. Setelahnya 6 bulan baru dipaksa karo Pangeran, dia nggak bisa berbicara, gak bisa gerak sampai awak entek tinggal balung tok, gak doyan mangan, gak doyan ngombe. Nah, wis dokter-dokter semuanya angkat tangan. Baru teng riku dalam hati ini krentek, pokok aku iso gerak, iso mlaku, aku arep budal nang Pangeran, metu. Niku langsung kalam iso mlaku, langsung metu pun. Nah, budal nang Mekah niku lan ngoten. Wah, geger pun di negara niku no, geger tadi katanya ada masalah dengan raja, ada masalah nopo pun wis gak direken. Nah, niki dan setelahnya hadir lagi Pangeran temenanan, balik mana terus gak kitab Ihya, gak kitab Minhajul Abidin kan, kitab Bidayatul Hidayah ning riku ini. Ganti haluan. Niki setelah mengetahui fitratul ilmi, fitratu nafsihi. Lah apa fitrah iku lek terangno dawa waktu wis entek. Wis jelas akhirnya ya mukhalatah maneh, campur maneh, tapi beda. Lek pertama mau sik goleki jati diri, kalau kedua sesuaikan dengan jati diri. Berarti lungone krana mudhun, kaya kok nyambut gawe sing pertama untuk apel, untuk mendekatkan diri. Lek saniki ora. Nah, dhek malah ninggalno dalam rangka untuk mendekatkan diri, ngoten lho ya. Nah, wilahe anane ngoten. Mulane dawuh qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Lek kula mudhun, lek kula mlebu, panjenengan mlebetaken ingkang dalan kang pas, lek kula mudhun nggih panjenengan doaken dalan ingkang pas. Dadi lek budal ya pamit, mulih ya diizin. Nah, diizini ngoten lho, niku sing dimaksudaken. Nah, berarti tiyang niku asline dalam logika ya panggah bolak-balik ngoten niku. Wong lek eko akhir balik nang awalne, pan akhir balik awalne. Mulane wong niku lek pun tuwek dadi cilik. Dadi cilik maneh wis ngoten niku. Wong ku lek terlalu sugih dadi melarat maneh. Jajal wis sawuke sak kabupaten dimiliki, malah dadi melarat maneh, wong sing supire ya apa, sing mobile sing apa ya supir, sembarang wis ora gak duwe. Iku ngoten niku ne. Lah to sing garap sawahe ya wong liya kan ya niku akhire padha karo melarat ngene iki. Balik maneh, cuman yang kedua ini punya iso ngomong ngoten tok, kuasaan kotak kuwi kotak, tapi panggah sing ngenggeni ya wong liya, sing garap ya wong liya, sing nyopir ya wong ya, panen telo ya sing musungi ya wong liya, sing nandur ya wong liya, dia kan gak melok-melok. Padahal waktu melarat kan ngoten to. Aku melarat ya sawah ya ditanduri wong. Ya di apa niku gawa karo wong, duwite ya di gawa karo. Lek waktu sugih kan ngoten, duwite ya ora gawa. Ya digawa karo sing nun sing nandur ya kuli-kuline. Ya mengko sing maneni ya kuline. Ya terus sing gawa ya supir, dikon nang pabrik. Ya ora payu, ora ndelok belas. Gur oleh laporan. Niku lho. Sing mriki anune bedane sair taroki karo sair nuzul. Al-Fatihah.